Sakmenika dalem wonten alas cagar alam Darupono ingkang klebet BKSDA Pager Wunung Kecamatan Kaliwungu, Jawa Tengah. Alas Njati Sentir Darupono, alas pendadaran ugi pelatihan para prajurit Mataram saderengipun pangkaten Batavia taun 1600 gangsa. Kanjeng Gusti Pangeran Pasir Puger ugi Kanjeng Senopati Kyai Tekuk Penjalin didampingi kalian Kiai Sabu Inten mbuka pendadaran utawi pelatihan kagem para prajurit ingkang badhe pangkaten Batavia ngantos 40 dinten ten alas Sentir Jati Darupono ingkang sakmenika kelebet Kecamatan Kaliwungu Selatan, Kabupaten Kendal, Provinsi Jawa Tengah. Jagat